Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Bapak Ibu jamaah pengajian yang kula hormati, pada malam hari ini kita kembali melanjutkan kajian kitab Sahih Bukhari, masih pada kitab zakat. Samangkin pada babu firrikazi al-khumusuh. Babu firrikazi, bab ing dalem urusane rikas, al-khumusu seperlima. Nah, rikas niku napa? Harta sing terpendam. Jadi ketika menemukan harta terpendam, maka kewajibannya kita mengeluarkan seperlima dari nilai harta rikas tersebut. Jadi umpami harta rikas niku misal mangke nilai ini 10, berarti kita mengeluarkan 2, seperlima dugi 10. Sing 8 niku kembali kepada yang menemukan, menjadi hak yang menemukan. Ada beberapa pendapat dari para sahabat. Waqala Malik, lan ngucap sapa Malik, wa benu Idris, lan ibnu Idris, terose tiang kali niki ar-rikasu utawi sing dijenengi rikas iku dafnul jahiliyati, harta sing terpendam dugi peninggalane tiang-tiang jahiliyah. Fi qalilihi, ing dalem ukuran titike harta benda, wa kathirihi, lan akehe harta benda sing terpendam rikas mang, maka kewajibane al-khumusu ngetokno seperlima. Dadi nilainya kata kedi, maka kewajibannya mengeluarkan seperlima. Jadi menurut Malik dan Ibnu Idris bahwa rikas itu adalah harta peninggalan orang-orang Arab jahiliyah atau orang zaman dulu yang terpendam di dalam bumi. Enten kalimat dafnu itu menunjukkan harta niki terpendam. Kemudian walaisal ma'dinu birikasin, walaisalan duduk lan ora kena apa al ma'dinu barang tambang iku birikasin kelawan dijenengi harta rikas. Sementara bahan-bahan tambang, barang-barang tambang itu bukan termasuk harta rikas. Wa qad qala, lan teman-teman pun dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, fil ma'dini utawi barang-barang tambang iku jubarun bebas. Mangke kula jelasaken teng lebete hadis. Napa sing dimaksud bebas niku nggih. Kula lajengaken mawon keranten niki kathah pendapate sahabat. Wa firrikas, lan sementara urusane rikas, harta temuan yang berasal dari peninggalan orang-orang zaman dulu terpendam di dalam bumi, al-khumusu utawi seperlima. Jadi sudah ada beberapa sahabat yang berpendapat sama. Wa akhoda, lan jopo sapa Umar bin Abdul Aziz
khalifah yang kelima yang oleh ulama disejajarkan dengan Khulafa Ur-Rasyidin, cucu dari Umar ibnul Khattab nggih. Beberapa generasi, ada yang mengatakan 2 generasi, hati disebut cucu. Walaupun Umar bin Abdul Aziz niki memerintah tidak lama, kurang lebih antara 2 sampai 3 tahun, tapi ia memberikan contoh menjadi seorang pemimpin yang adil. Salah satu kisah yang paling termasyhur ketika Umar bin Abdul Aziz ini mempunyai keperluan untuk keluarganya, ia tidak pernah mempergunakan fasilitas negara. Dados terkait penerangan, rumah, fasilitas-fasilitas yang lain, ia tidak mau mempergunakan kalau itu untuk kepentingan pribadi. Tapi kalau untuk kepentingan negara baru dipergunakan. Umar bin Abdul Aziz ini mengambil minal ma'adini atau memberikan satu kebijakan, menentukan kebijakan minal ma'adini utawi saking bahan-bahan tambang, barang-barang tambang, nopo mawon maceme, nopo emas, perak, nopo mutiara, nopo macam-macam nggih. Mingkul limi'ataini saking saben-saben jumlah ini kurang 200, maka dikengken ngedalakan khomsatu 5. Dadi umpami nemu emas kabahe 200 biji, niki nek jaman riyen kan emas batangan wonten. Maka Umar bin Abdul Aziz membuat kebijakan 5 harus diserahkan kepada pemerintah, kepada Baitul Mal yang ada waktu itu. Jadi setiap 200 dari setiap jenis bahan tambang diminta 5 untuk dimasukkan ke dalam kas Baitul Mal pada saat itu. Waqala Hasan, sementara Hasan berpendapat makana utawi opo kang ono, utawi barang opo kang ono min rikazin saking harta rikas fi ardil harbi ing dalem bumine mungsuh, tegese di tempat tinggal musuh, di napa dede tempat tinggale. Fa fihi mongko iku ing dalem rikas sing ditemokno ana nggone bumine mungsuh, ana nggone tanah utawi negarane mungsuh mang al khumusu utawi 1/5. Harta terpendam di dalam tanah yang itu didapatkan di bumi, di tanah musuh dari orang-orang yang diperangi oleh umat Islam dan kalah, maka itu ketentuannya 1/5. Sementara wa maka nalan utawi opo ae barang kang ono fi ardi silmi ing dalem bumi sing slamet, tegese bumi slamet niku bumine dhewe, di tanah airnya sendiri. Fa fihi mongko iku ing dalem ketentuan harta sing ditemokno apa az-zakatu zakat. Jadi ketika di negaranya sendiri, menurut Hasan itu bukan berlaku ketentuan rikas, tapi berlaku ketentuan zakat. Nek ngomong ketentuan zakat Bapak Ibu, maka berarti kembali kepada nisab dari zakat emas, perak maupun barang-barang tambang yang lain. Ini yang membedakan ketika di tanah air lawan mungsune, maka itu langsung diambil 1/5. Sementara kalau di tanah airnya sendiri, maka berlaku hukum zakat. Wa in wujidati lan lamun ditemu apa al-luqatatu barang temuan fi ardil aduwi ing dalem tanah aire mungsuh, bumine mungsuh, fa arrafha mongko supaya nyiar-nyiarno sapa wong ha ing barang sing ditemu wau, wa ing kanat lan lamuna barang niku wau disiyar-siyarno
niku berasal minal aduwi saking barange mungsuh sing terpendam. Fa fiha mongko iku ing dalem harta sing terpendam enten gene bumine mungsuh mang al khumusu utawi 1/5. Dados Bapak Ibu menemukan sesuatu itu sebagaimana pendapat Hasan kalau wau memang harus diumumkan. Baru ketika sesudah diumumkan maka kemudian 1/5 kan itu harta terpendam. Tidak mungkin menjadi kepunyaan dari nopo namine orang-orang yang ada di atas bumi. Walaupun itu tanahnya milik seseorang. Jadi tetap diumumkan, kemudian nanti berlaku kalau di tanah air sendiri itu zakat, sementara berasal dari tanah lawan itu 1/5. Wakola ba'dun nasi, sementara sebagian sahabat waktu itu berpendapat al-ma'dinu barang-barang tambang yaiku rikazun nggih padha ae kalih rikas. Mislu dafnil jahiliyati, seumpamane harta terpendam peninggalan orang-orang jahiliyah. Li annahu krana sak temene napa sebagian menungso kala wau krana sak temene rikas nggih, krana sak temene rikas iku yuqalu disebut dijenengi nggih dijuluki arkazal ma'dinu barang tambang sing terpendam wonten gene jerone tanah. Ida kharaja nalikane metu minhu saking bumi apa sayun sesuatu kilah mongko disebut lahu maring sesuatu sing medal ndugi bumi wau yuqalu disebut malih liman kanggone wong wuhiba kang diparingi lahu maring wong apa sayun sesuatu. Kula terusaken riyen au utawa robiha mendapatkan satu keberuntungan ribahan kathiron au kathuro samaruhu. Orang tadi mendapatkan keberuntungan yang banyak baik menggunakan kalimat kathiro atau kathuro. Jadi sebagaimana mendapatkan buah yang banyak. Arkazta kang podo nemu siro sumana kodo tumuli napa namine ngitung-ngitung ngerampung norik sira. Waqala lan ngucap sapa lan ngucap berarti niki napa namine ndukur wau sinten. Oh nggih sebagian menungso malih. La baksa boten bahaya tegese gak apa-apa ayak tumuhu yen toh nyengitno wala yu'addi lan ora nekakno al khumusa ing 1/5. Sebalike sebagian sahabat waktu itu ketika belum mendapat penjelasan dari Rasulullah berpendapat ketika menemukan sesuatu masih gak diumumno gak apa-apa ya gak ditokno 1/5 dari harta temuane. Dadi niki wau pendapate para sahabat sekaligus pendapat orang-orang Arab dulu sebelum Rasulullah menyampaikan hadis atau aturan tentang harta rikas. Kan kita lihat ke dalam hadis ini. Hadatsana Abdullah ibnu Yusuf akhbarona Malik an ibni Shihab an Sa'id bin Musayyab wa an Abi Salama bin Abdurrahman wa an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasul sanjangipun Kanjeng Nabi al azma'u utawi napa nggih hewan ternak sing digembalakno sing diculno maksude nggih sing diliaraken utawi diengon iku jubarun terbebas nggih terbebas dugi napa kula lajengaken dhisik
Wal bi'ru utawi sumur iku jubarun ugi terbebas. Wal makdinu utawi barang tambang iku jubarun ge terbebas. Wa firrikas lan sementara enten gene harta rikas iku al khumusu 1/5. Hadis ini karena menjadi satu rangkaian kali Imam Bukhari tetap didelek ana nggone kitab zakat. Sementara nek ningali kalimat sing 3 kala wau niku mangke panjenengan saged manggi wonten gene babudiyat. Bab diat niku membayar tebusan. Dados Nabi wau nyanjangaken menawi enten hewan ternak milike tiyang. Terus hewan ternak niku digembalakno niku diculaken nggih dingon mencelakai seseorang, maka orang yang dicelakai ini boten saged dan boten angsal nuntut datang sing gadah kewan. Contoh umpamane gadah sapi, sapine niki digembalakno diculno. Tibake sapine niki nyeruduk tiyang. Nggih, nyeruduk napa sampai terluka bahkan sampai meninggal, maka keluarga korban ini tidak bisa menuntut kepada pemilik sapi. Den dalam nggih, dadi nuntute teng pundi mboten enten hukume. Tegese mboten enten hukume niku nggih niku dianggap sebagai kecelakaan. Dadi mboten enten hukumane mosok sapine sing kate dihukum. Wong sing mencelakai niku sapi. Tentu biasanya kewan niku nek biasanya mboten ngamuk terus dadi ngamuk, berarti kemang ana sing nggarai. Ngoten maksudnya niku nggarai napa tiyang niku napa tiyang lintu mboten semerap. Dadi niku umpami malih ketika ada kambing sing niku diculno nggih digembalakno, tibake mangan tandurane wong. Nggih, maka sing gadah tanduran iki nggih gak iso nuntut nanggone sing duwe wedhus. Hati Bapak Ibu, ada perbedaan tentang hukum-hukum diat di zaman Nabi Daud kali Nabi Sulaiman kali zamane Nabi Muhammad. Nek enten gene surat An-Naml 27, nek zamane Nabi Daud kali Nabi Sulaiman kan enten hukume. Menawi enten tanduran dimakan kali kewan, maka nek Nabi Sulaiman Nabi Daud Nabi Daud ngekei hukuman wis ternak sing mangan iku kekno nanggone sing duwe tanduran. Berarti sing duwe ternak kelangan ternake. Kan ngoten Nabi pek lan-lanan. Akhire tiyange kan gruneng critane nika nggih. Singkate medal kepanggih kali Nabi Sulaiman. Apa sing diputusno bapakku? Ternakku dikongkon ngekno nanggone petani. Kok aku sing dadi hakim, aku punya kebijakan yang berbeda dengan ayahku. Akhirnya balik malih tiyang niki ngomong nang Nabi Daud. Nabi Daud putra panjenengan nggak ada pendapat sing berbeda. Celukun ning ngono kon mriku. Ternyata Nabi Sulaiman punya pendapat ternake sing nggak ada ternak wau nggih, kewane sing nggak ada ternak niku dikengken menapa maringaken teng petani tapi bukan untuk dimiliki. Tujuannya untuk dingon, digedhekno, dianak pinakno, nek duwe anak engko anake keduwe petanine, nek metokno air susu susune iso dipek, tapi ya kudu diramut, kudu dipakani, nggih kudu diberseni. Sing gadah ternak duwe kewajiban nandur wit-witan tanduran sampai tanduran iku katene panen. Nek pun katene panen dibalekno tandurane iku ternake nggih dibalekno. Dadi padha-padha untunge nggih gak ana sing kelangan. Niku hukum sing berlaku ketika zaman Nabi Sulaiman. Tapi kalau pada zaman Nabi Muhammad maka menawi enten ternak tanduran sing ternak nggih, sing mencelakai tiang, mencelakai lahan milik tiang lintu, maka tidak bisa dituntut pemilik ternak tersebut. Hati niku. Tapi enten malih mangke tenggene sarai pendapate, kalau ternak itu memang digembalakan di tanah
lapang. Tapi kalau kemudian itu dikembalakan di tanah seseorang, maka itu tidak boleh. Berarti mangke ketika memakan tandurane tiang petani ne wau saged menuntut pemilik ternak. Tegese ngeten Bapak Ibu, sing kedua wau pendapate. Pokoke sing gadah ternak niki ngeculno ternake enten nggene tanah lapang, dite gadane tiang. Tapi sakmarine iku maru barang ditinggal mantuk, mun jenenge kewan iku mboten meneng mlaku-mlaku. Tibake mangon tandurane tiang, maka itu terbebas dari tuntutan diat. Niku pendapat sing nomor kalih. Benten nek misale langsung diculno ana nggone karangane wong iki akeh pari rek apik-apik. Timbangane kon kok golek panganan wis tak culno kene ae. Pangan parine iki sampe entek ngono umpamane. Maka tentu itu akan bisa dituntut pemilik ternaknya. Niku nek terkait kalih bahaya nanggone harta benda milik seseorang. Sementara nek mencelakai makhluke menungsane maka mboten saged dituntut. Beke kicaan, keseruduk, nggih, kesudang lan lintu-lintune. Pun, kita lajengaken apa? Nggih. Nggih mboten saged dituntut sing gadah wedhus. Nggih, ngepene nang lapangan are. Lah nek ngepene nang gone latare dhewe diparani wedhuse tangga, lah niki kena. Nggih, siji pun. Niki mangkan fasilitasé umum. Nggih nek saged ditungguk mawon, cek gak sampe kepangan, wonten nggih. Nggih diikhlasaken mawon niku sebagai sedekah ya. Nek titik diikhlasaken lan sasang mungkin boleh kelangan lah nggih. Nomor kalih wal bi'ru jubarun, sumur niku mboten saged dituntut menawi enten tiyang kecegur sumur mati. Iki sumure sapa iki? Oh sumure si A. Berarti si A iki sing harus bertanggung jawab, tidak boleh. Tadi tiyang kecegur sumur berarti nggih kecelakaan sepihak, mboten saged dituntut tiyang sing gadah sumur niku. Utawa kewan napa ae sing kecegur sumur, sing gadah kewan nggih mboten saged nuntut sing gadah sumur. Benten malih nek ngenten Bapak Ibu. Sumure niki rupane banger perlu diberseni, sing gadah sumur ngongkon tiang. Nah, ngongkon tiang melebet, gak ngerti nek lebet niki enten gas beracune. Misalnya gas monoksida kan mangke nek dihirup saged dados sesak akhirnya kan meninggal sing menghirup. Maka tentu yang menyuruh niki harus bertanggung jawab. Karena niki enten kaitane kali pekerjaan, tanggung jawab sekaligus upah yang diterima oleh pekerja kalau wau. Kemudian yang ketiga wal makdinu, barang-barang tambang niku nggih jubarun terbebas. Artine napa tiyang sing mempunyai pekerjaan di pertambangan terus kemudian runtuh ketimpa tanah atau mungkin kena gas beracun atau yang lainnya, cuma bedane kan nek sumur wau enten lebete sumur tok. Sementara nek tambang kan mangke saged teng lebete guwa, nggih saged teng gene sumur ngoten utawi teng gene dalam bumi yang itu bagian dari pertambangan, maka semuanya itu terbebas dari diat. Diat niku tebusan niku lho. Karepe ngoten korbane njaluk lira nanggone sing ngengken utawi yang menjadi pemilik baik dari sumur, ternak maupun lahan pertambangan kala wau. Sementara rikas niku adalah 1/5. Jadi kalimat jubarun itu maksudnya terbebas dari tuntutan diat. Kirangan nek hukum sakmangkin terkait kali masalah niki ingin nyikapane ya napa nggih. Kita lanjutkan babu qaulillahi ta'ala. Bab dawuh Allah taala niki enten ngene surat napa At-Taubah ayat 60 nggih. Wal amilina 'alaiha, wal amilina utawi para amil 'alaiha kang ngurusi urusane zakat. Wa muhasabatil mutasaddiqina ma'al imam, wa muhasabati utawi bayarane amil iku al mutasaddiqina dijukukna teka harta zakat ma'al imami beserta imam.
Kita ke dalam hadis, haddatsana Yusuf bin Ibnu Musa, haddatsana Abu Usama, akhbarona Hisam bin Urwa an Abi Humaid As-Sa'idi qala ngucap sapa Abu Humaid. Istakmala gawe pekerja, okay. Jadi memperkerjakan, menugaskan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan ing wong lanang minal asdi saking suku Asad. Dari kampung Asad Nabi memperkerjakan seorang untuk mengurusi ala sodakoti Bani Sulaim, ngurusi zakate Bani Sulaim. Istilah Bani niku Bapak Ibu nek samangken padha kali desa, kampung nggih. Kan terdiri dari beberapa penduduk atau keluarga, bukan satu keluarga. Artinya Bani Sulaim berarti diri ini niku keluargane Sulaim cikal bakal, dan itu terus berkembang biak sehingga menjadi banyak. Makanya di Madinah itu istilah Bani niku kata. Di orang-orang munafik ada istilah Bani Quraidah, Bani Qainuqa, Bani Nadir ya. Iku mono istilah desa yang riyen niku. Kemudian saya lanjutkan, yuda'a dijuluki dijenengi sapa wong lanang teko Asad mang sing dadi amil kanggo njukuk zakat teko Bani Salim, Bani Sulaim nggih. Gini ku Ibna Lutbiyah, jenenge Ibnu Lutbiyah. Falama mongko tatkalane jaa teko sapa pekerjai Rasulullah amile Kanjeng Nabi, khasabahu Kanjeng Nabi ngekei bagian amil nanggone wong iku. Enten sing menerjemahkan Nabi membayar pekerjanya tadi dengan mengambil bagian harta zakat untuk amil. Jadi para pekerja Rasulullah itu atau amil-amil zakat Rasulullah diberi ketika sudah menyelesaikan pekerjaannya. Pekerjaannya sampai dugi pundi, sampai munduti zakat niku tunggene Kanjeng Nabi, mboten sampai bagi. Jadi ketika berangkat ke Bani Salim nggih nglenthung, kemudian ketika di sana membantu menghitungnya sehingga ketemu zakatnya pinten, maka dibawa ke hadapan Rasulullah. Tutuk ngene Kanjeng Nabi pun mari, sehingga di situ kemudian diberi bagian atau diberi bayaran dari hak amil. Nah terus zakat di sisi Rasulullah niki dibagiaken kapan? Nabi melihat kondisi ketika diperlukan saat itu dibagi, maka nggih dibagi. Sementara nek menawi mboten, maka oleh Rasulullah tetap disimpan di situ, dipergunakan untuk hal-hal yang akan dilakukan di masa yang akan datang, dan itu tidak keluar dari orang-orang yang berhak menerima zakat atau kelompok golongan yang menerima zakat di surat At-Taubah ayat 60. Jadi seperti itulah apa yang dilakukan oleh Rasulullah pada saat itu. Mungkin kita tinggali malih teng disore niki enten malih. Babu istiqmali, bab napa namine nyilihno. Sakjane istiqmali niku hampir sama kali istakmala nggih, istakmala wau nggih. Artinya nek istakmalan niku terkait kali orange, sementara nek niki istiqmali ibili sodako, maka niki artine istiqmali niku nyilino nggih, utawi memperkerjakan zakat sing rupa unta. Unta ini dikongkon kerja ngoten lho maksude niku nggih. Makane kalimat istiqmali kalau kemudian kita maknai bab nyilino unta sing unta niku ndugi sedekah. Ngertos maksudnya unta ndugi sedekah? Bapak Ibu jenengan tasih eling nisope unta menawi gadah unta 5 terus empun ansal 1 tahun, maka unta 5 niki zakate wedhus setunggal. Kan ngoten nggih. Mari ngoten kene unta niki wedhus ta anake unta nggih. Anak unta be. Dalem
anake sapi ya. Nggih pokoke mangke enten sing nggih. Mari ngoten nek pun mantun 5 bilangan kelipatan 10. Angken medal pinten. Sehingga mangke kan enten sampai ngetokno zakat anake unta mulai umur setahun, umur 2 tahun, umur 3 tahun, baru nek wis umur 5 tahun iku dikatakan unta dewasa. Maka yang dimaksud Rasulullah wau unta sing riyen iku diperoleh ndugi zakate tiyang sing gadah unta kathah. Lah unta zakat niki Bapak Ibu, tiang nek bayar zakat rupa unta mboten langsung dibeleh kali Kanjeng Nabi terus dibagi-bagiaken iki nek nurut mungkin pemikiran kula kali panjenengan. Tapi unta niki diingoni. Dadi diingoni dikembangaken kali Rasulullah, kali para amile niku. Mboten kok Nabi kula niki enggak ada wedhus niki misale contone wedhus. Kula niki enggak ada wedhus Nabi wayahe kabeh 40 pun nisope pun haule, berarti zakat kula wedhus setunggal. Ketika nyetorno wedhus siji mboten wedhus siji niku langsung dibeleh marang didom mboten. Tetap dibiarkan hidup, dipelihara, nggih dikembangkan. Sebagaimana unta tadi. Pun babu istikmali ibili sodako, bab memperkerjakan nyilino unta sodako. Wa albani halan utawi susune unta, air susune maksude niku li abna isabil kanggo orang-orang yang dalam perjalanan. Ibnu Sabil niku kan orang-orang yang sedang melakukan safar. Ya napa hadise kita pahami mangke teng lebet. Haddatsana Musaddadun haddatsani Yahya an Su'ba haddatsana Qatadah an Anas radhiyallahu an. Annanasan sak temene enten pirang-pirang menungso min Uraina saking suku Uraina. Dadi ngeten niki sakdereng kita lanjutaken kisah mangke saged panjenengan tinggal teng Musnad Ahmad nggih enten, tenggene Bukhari hadis yang lebih panjang nggih enten. Dados ngeten Bapak Ibu, dulu ketika Rasulullah berada di kota Madinah, ada masyarakat dari suku Uraina. Mereka ini sebelumnya belum memeluk agama Islam. Maka mereka berbondong-bondong datang ke Madinah menemui Rasulullah untuk menyatakan diri masuk Islam. Ketika mereka berada di kota Madinah, kemudian menyatakan keislaman setelah membaca kalimat syahadat, Nabi menugaskan beberapa sahabat untuk mengajarkan tentang syariat Islam. Lah pada waktu ada di kota Madinah niku, wong kota Madinah niku beda dengan di sini enten gene negara kita niki nggih. Mriko kan berlaku 4 musim. Ada musim panas, musim dingin, ada musim semi kali musim gugur. Di waktu musim dingin nggih nemen ademe, padha kali nek waktu musim panas nggih nemen panase. Maka pada waktu musim dingin ikulah orang-orang yang berasal dari suku Uraina wau niki lanjutane. Ijek tawau padha lara katuen, padha demam sapa suku Uraina sing enten gene Madinah. Al Madinata ana nggih kota Madinah. Maka waktu itu farokhoso, maka Nabi memberikan kesempatan, memberikan keringanan, memberikan pertolongan lahum kepada orang-orang dari suku Urainah kala wau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya napa bentuk pertolongane Kanjeng Nabi? Ayatu yento supaya dikei sapa wong akeh, ditekakno nggih, mboten dikei. Yento supaya ditekakno nanggone wong-wong Uraina mang sing lara kathuken, ditekakno napa? Ibilas sedaqati, ditekakno unta sing unta niki berasal ndugi harta zakat. Dede untane Kanjeng Nabi, dede untane Abu Bakar utawi untane Umar, tapi onta dari harta zakat. Dadi nuduno
harta zakat pada zaman Nabi niku boten hanya benda mati, nggih enten makhluk hidup, enten unta, enten sapi, nggih enten wedhus. Wonten lho nggih. Pun akhirnya waktu iku kali Kanjeng Nabi merentano jukuen unta sing teko harta zakat iku tujuane apa unta niku? Mboten tujuane untuk dibeleh, tapi dijoko niku supaya engko dijoko air susune kali dijoko oyone. Enak sing keduman air susu, bara sing keduman oyone mungkin ya napa nggih. Nah niki fasaribu, Nabi kemudian memberikan perintah fasaribu mongko supaya ngombe sapa wong-wong Uraina sing lara demamang kenek musim dingin enten gene kota Madinah min albaniha saking air susune unta ndugi sedekah wau wa abwaliha lan ngombe oyone unta. Ati tomboe lara niku waktu iku kudu ngombe air susune unta kali ngombe oyone unta. Ya dicampur ae cekak krasa. Pas singkirangan yen apa rasane oyone unta niku nggih. Enten sing nate ngincipi ta. Wong susune mawon nggih, air susune maksud kula nggih mboten nate sumerap yen apa rasane air susu unta. Nek daginge sing ngoten niku. Persa kula tasih eco daginge sapi timbangane daginge unta. Nek dipangani luar rasane ambur tok lengur ngoten lho nggih. Pun kita lajengaken barang empun diparingi air susu kali oyone unta wau waras tiang-tiang Uraina wau. Dadi tiang samoten kathah niku waras. Tibake barang pun waras fakotalu mongko padha mateni sapa wong-wong Uraina mang arroi wong sing ngramut unta mang. Kan Kanjeng Nabi wau ngengken joko unta sedekah dijoko air susu kali napa oyone niku mboten tiang Uraina. Dadi Nabi memperkerjakan sahabate sing biasa ngramut unta niku. Unta iki gawa nanggone suku Uraina ika, engko peran air susune terus gampek jukun oyone campuren mari ngoten kongkon ngombe wong-wong Uraina supaya cek waras teka larane. Barang pun waras lho sing bantu meres air susu ngekeki ngombe niku mang termasuk sing ngingoni unta niki dipateni kali tiang-tiang Uraina niku. Mantun mateni tiang sing ngengon untae wastaku lan padha ngiring sapa wong-wong Uraina padha njukuk sapa wong-wong Uraina adauda ing untae mang. Dadi wonge dipateni unta-unta niki dijoko mboten kedhi. Mangke tenggene Musnad Ahmad itu disebutkan ontanya itu ada yang berjumlah 8 ekor. Ada yang mengatakan 5 ekor wonten. Dadi ontah sakmoten kathahe wau dijokok kabeh kali tiang-tiang Uraina sakmarene mateni sing ngengon sing ramuti mang. Kepireng kaya ngoten maka terdengar oleh Rasulullah atau Rasulullah mungkin diberitahu oleh malaikat Jibril, maka fa'arsalah maka Nabi kemudian mengutus nggih fa'arsalah mongko ngutus mongko ngongkon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyuruh para sahabatnya untuk mengejar orang-orang Uraina yang telah membunuh sahabatnya yang mengembala onta tadi sekaligus mengambil unta kala wau. Padahal Bapak Ibu tiang-tiang Uraina niku wau kan dugi teng Madinah mlebu Islam. Lho masa wong Islam iku ngono perbuatane. Ternyata nanti disebutkan di hadis yang lain tiang-tiang Uraina niki murtad keluar dugi agami Islam. Jadi mereka ternyata bermaksud tidak baik ketika datang ke kota Madinah, bukan diniati tulus untuk masuk ke dalam agama Islam, ada maksud-maksud tersembunyi.
Maka ketika Nabi menugaskan tentaranya atau sahabatnya untuk mengejar, akhirnya kepanggih kali tiang-tiang Urainah niku. Dicekeli kabeh, fa'utiyah mongko ditekakake bihim kelawan wong-wong Urainah. Semuanya kecekel nggih, semuanya tertangkap, dibawa ke hadapan Rasulullah. Ya napa hukumane niki? Faqatta'a mongko dipotong, diketok, ditugel apa aidiyahum tangan-tangane wong-wong Urainah, wa arjulahum lan sikile wong-wong Urainah. Dadi tangane niku kali-kali niki diketoki, sikile kabeh loro nggih diketoki. Berarti kari napa? Kari awake tok nggih. Mari ngoten wa samaro niku dicukil, dicubles nggih. Apa ayunuhum mripate wong-wong Urainah mang. Mantun diketoki sikile kali tangane, mripate niku dicubles ngangge paku sing diobong wonten kene geni. Nggih teng kene Musnad Ahmad niku disebutaken wonten. Dadi mripat kaline niki dicubles dicungkil kali benda tajam utawi paku. Mari ngoten watarokahum lan ninggal sapa nabi ing wong-wong Urainah. Mereka kemudian diletakkan bil harroti kelawan ana nggone panase matahari kate ya'adunal hijarota ditindhi watu. Dadi didele ana nggone ora-ora nggih padang pasir niku di tengah panas terik matahari kali ditindhi watu. Kita bayangaken kari awak tok mripate wis dicubles ditindhi watu. Begitu berat hukumane niku wau. Enten pinten macam hukumane mang. Krana wau hukumane ngeten kejahatane, membunuh orang, mencuri, murtad keluar durki agami Islam. Wis ditulung kaya ngono lara dikai obat, tibake sing ngobati dipateni, kewane dijoko, metu ndugi agami Islam. Maka kali Rasulullah sesuai kali wahyu sing diterami hukumane kados kaya ngoten wau. Diketok tangane, diketok sikile, mripate dicubles, kari awake tok iku didelek ana nggone padang maksar sing padang masar napa padang pasir sing panas terik matarine. Mari ngoten ditindhi watu wis gak iso lapo-lapo, mboten saged golong-golong. Lho napa kok mboten langsung dipejahi ae? Lah nek dipetak-pateni kan mboten nerami siksaane kaya ngoten wau. Ini menjadi pelajaran bahwa itulah hukuman dari orang-orang yang murtad, orang-orang yang mencuri, orang-orang yang membalas kebaikan dibalas dengan keburukan. Lah kembali tenggene bab kala wau, di bab kala wau disebutaken bahwa harta zakat itu ada yang hidup, termasuk ontah wau. Ontah niki angsal didamel nulung tiang lintu, tapi mboten diparingaken nggih. Dadi dipundhut air susune kali oyone. Sak mantune waras nggih onta niki dikembalikaken malih tenggene Baitul Mal untuk nanti bisa dimanfaatkan keperluan-keperluan yang lain. Jadi Bapak Ibu, sebenarnya di zaman Rasulullah pengelolaan harta zakat baik yang berupa benda mati maupun hidup itu sudah ada. Sing kemarin pun kita sampaikan kurma sampai numpuk samonten kathahé, sehingga sempat Hasan kali Husain kajinge nedha pun enten gene mulute ditokaken malih kali Kanjeng Nabi. Sing sakniki enten unta sing dugi perolehan zakat. Nah, ini menunjukkan bahwa kangge para amil boleh mempergunakan harta zakat itu, menyimpan, memanfaatkan, mempergunakan sesuai dengan kepentingan yang ada. Sing boten angsal niku kan nek dipek yang bukan dari haknya.
nek HE amil pun enten ketentuannya sekian persen dari seluruhnya, dan itu pun ketika ada pekerjaan. Nek mboten wonten nggih mboten. Tentunya ini memang masih panjang dan banyak yang perlu kita kaji di hadis-hadis yang lain. Selain nanti di kitab Sahih Bukhari juga banyak dijelaskan tentang manajemen dari pengelolaan zakat pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sampai di hadis niki wonten sing ditangletaken BE wonten. Oh nggih. Nggih. Dalam zakate uang. Nggih. Nisabe uang kan sami kali nisab emas kali perak, kali perdagangan. Sami. Dadi nisabe emas niku pinten? Saniki nek nisabe emas niku misale kan memang ada beberapa pendapat. Kalau ngarani jane wonten satu pendapat, cuma berbeda niki krana ningali karate. Enten sing mengatakan 83 gram. Ada yang mengatakan 92,5, ada yang mengatakan 90 gram. Cuma ini kan karate benten-benten. Pun kalau damel 90 gram ngoten mawon, nggih. 90 gram saniki setunggal grame pinten? Pinten setunggal grame? Oh, mboten ate tumbas Mas. Nggih, umpami nek setunggal gram niku 100 ngoten. Kantun ngepingaken. Pinten? 700. Nggih ta? Oh, 6,5. Adi 600 ngoten mawon nggih. Berarti nek 600 nek diuwangaken ketemu 54. Nek 9 wau lho nggih. 54 juta. Maka nisabe uang niku nggih 54 juta niku. Niku nek misalnya dengan harga 600. Ketika kula kali panjenengan nggak ada celengan, bukan uang yang digunakan setiap hari untuk makanan mboten. Punya uang 54 juta. Terus ini sudah mencapai nisab zakat. Tinggal menunggu haule menunggu 1 tahun. Duit 54 iki sampai tahun ngarep woto tanggal wulane pancet baru dikeluarkan zakate 2,5%. Jadi zakat uang itu sama dengan zakat perhiasan, nggih sami kali zakat perdagangan. Ngoten. Wonten lintune bean. Nggih, terus sesuai kali harga emas utawi perak nisabe nggih sami, haule nggih sami. Cuma niku wau empun kate dicampur kali harta sing didamel niki nek misale kangge pengusaha lho nggih. Karena sesungguhnya zakat harta benda itu dikenakan pada harta benda yang dikembang biakan, tegese sing dicelengi. Mangkane nek pun didalaken zakate itu bukan termasuk simpanan yang nanti akan diazab oleh Allah. Enten kene surat surat At-Taubah ayat nek mboten lepat niku kirangan 9 pinten nggih 96 ta 97 niku. Sing yauma yuhma fi nari jahannama fatuk wa biha jibauhum wa junubuhum kale disampaikan hada makanastum li'an fusikum fadukul adaba bima kuntum takfurun. Dadi benjing-benjing niku Bapak Ibu, harta benda kula kali panjenengan sing pun mencapai nisab tapi mboten didalaken zakate, pun mencapai haul kali nisabe, maka harta benda niki termasuk simpanan. Simpanan niku mangke akan diserupakan kali Allah menjadi nek tenggene At-Taubah itu menjadi timah yang sangat panas. Tapi nek tenggene Bukhari diserupakan menjadi ular yang akan memakan pemiliknya. Aku iki harta bendamu biyen sing gak kontokno zakate. Ajene gara-gara mek 2,5% harta benda sakmoten kathahe wau dadi molot. Tapi nek pun didalaken maka akan memberikan keamanan bagi pemiliknya. Pun kuatos pemilik nek pun ditokno 2,5% setelah mencapai haule wau. Nggih, sampun nggih. Nggih.
Pak Bu ngapunten niki mboten wonten napa konsumsine nggih ya. Dadi mboten enten baksone. Dadi kula nggih nek menawi diparing nggih kula paringaken, nek menawi mboten nggih mboten. Nek BE sampean kepingin misale urunan dhewe-dhewe tumbas nggih monggo BE nek ngoten. Urunan ngoten aja Mail. BE urunan 5.000 kena gawe tuku bakso ngono. Pun warga. Nggih. Monggo kita akhiri kali bacaan kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.